Kalajengaken adicara candhakipun nggih Maulidul Hasanah ingkang wonten wekdal dalu menika badhe kawontar sabda panjenenganipun Romo Kiai Haji Gus Abdul Qayyum saking Lasem saha kasuwun barokah doaipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmadullah wa nusalli wa nusallimu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala sahbi sayyidina Muhammad amma ba'd. Ngersanipun para kiai, para sesepuh, pinisepuh, langkung-langkung sohibul bait naminipun sinten? Bapak Abdul Razak sekalian ibu ingkang kawula mulyakaken. Niki wau kok singkat badhe qiraah sambutane setunggal iki. Selawat-selawat kok mboten wonten iki. Ampun bar nggih, pun. Sampun nggih. Bondo dahar jenengan. Ndak dahar niku mbon disediakno niku dahar nggih. Pun jenengan sambi dahar sambi madang-madang mboten napa-napa. Mboten napa-napa nggih. Rumiyin niku Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuhaken termasuk hakipun anak atas tiang sepuh. Tiang sepuh gadah kewajiban dateng anak antawisipun maringi jeneng ingkang sae. Jeneng ingkang sae niku umpami lho, umpami larike mboten cocok karo jenenge. Dijengak no alim tibane dedel umpami lo ya. Putra dijengak no alim ekone mboten usah kan koyok sing pertama mul kan. Bocah dijengak no alim dilalah kok mboten pinter. Dijengakno Jamil, maknane Jamil niku ganteng. Dilalah boten ganteng. Jenenge Jamil boten ganteng. Dijengakno Jamilah, dilalah boten ayu. Boten cocok kali napa jenenge. Dijengakno Karim, Karim niku lomo, dilalah bucahe medit. Jenenge Karim lak boten cocok. Niku tasih langkung sae. Nate wonten tiyang sowan tinggine Mbah Sah. Mbah Sah niku garwane Mbah Dullah Salam Khajen. Mbah Dullah Salam Khajen niku riyen garwane Mbah Ali Maksum Jogja. Dados pegatan Furqah.
garwane Mbah Dullah Salam Hajen niku riyin garwane Kiai Ali Maksum Jogja. Wonten tiyang sowan teng kene garwane Mbah Dullah, wong wedok. Anakmu piro yo ditakoki gangsal Mbah. Sing pertama Bu jinakan sapa? Kula jinakno siji. Lah sing nomor loro kula jinakno loro. Lah sing nomor telu kula jinakno telu. Dadi anake ku jenenge siji, loro, telu, papat, limo. Dadi anak sing kelima niku jenenge nggih limo. Anak sing nomor papat jenenge nggih papat. Dadi kula nek ngundang gampang siji, loro, telu, wonten wong wedok sing gawe jengen kok kurang kamus niku wonten. Niku lak wong sing kekurangan napa ka kamus. Masyaallah, ana ya wong kaya ngene ku ana. Siji, loro, telu, papat, limo. Mula jenengan kula sakniki pengaruh nami dateng mental anak. Mungkin ini badhe kula bahas ingkang sadi serius pengaruh nami dateng karakter anak. Putra-putra kula panjenengan menika diwestani dewasa, diwestani balek dewasa. Setunggal nek empun head, nek cah wedok sampun head, menika sampun buluh, sampun balek. Utawi sampun medal mani. Umpami boten head boten medal mani, balekipun niku umur 15 tahun. Lak ngaten nggih. Nek wong lanang umur pinten wok 15 tahun. Wedok bangsa 8 tahun. Niku balek. Lanang 15 tahun, wedok pinten bangsa 8 tahun. Kedewasaan anak umur 15 tahun niku diwestani mulai remaja. Mulai nopo remaja. Biasanipun tingkat pemahaman anak mulai memahami perintah, memahami perintah niku umur 7 tahun. Mula ajaran syariat Islam nek 7 tahun ngongkon sholat. Syariat Islam berarti putra menika pun memahami perintah niku nek umur pinten 7 tahun niku pun mulai memahami perintah kon salat, kon poso, kon wudu niku 7 tahun. 7 tahun niku cara syariat Islam diwestani sinut tamyiz, umur mulai pinter. Sinut tamyiz, umur mulai mengenal perintah, mengenal larangan. Niku panjenengan awal umur 7, sak derenge 7,
putra niku jenengan sempetno cekel bon-bonane. Bon-bonane jenengan cekel. Wacana surat Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ping pitu. Umur pitung tahun. Niki eling-eling nggih. Sempetno putra-putra kula panjenengan dicekel bon-bonane, cekel sirahe cek lanang cek wedok. Wacana surat Inna angzal nahu fi lailatul qadr ping pitu. Mungkin jenengan coba mantep niku insyaallah ngantos ageng putra niku boten nakal nurut carane ngoten. Lah niki anak kula sing wis omah-omah niku nggih mboten nate kula wacana niku malah maneni wis saiki cekel sirahe sik. Lah anak kula niki pun ageng wis gadah putu kula niki. Bocahe niku maneni. Gis dikodoni dibayari sakniki. Dicekel bon-bonane diwacana surat Inna anzalnahu fi lailatul qadr ping pinten? Pitu. Niku didhawuhno kali ulama insyaallah bocah niki boten ngantek tumiba kemaksiatan sing berat. Boten ngantek judi, boten ngantek mabuk-mabukan, boten ngantek dawa tangan, pokoknya boten sampai tumiba dosa sing berat. Niku carane putra urung umur pitung tahun pegang bon-bonane, ubun-ubune dipegang terus diwacana surat Inna anzalnahu fi lailatul qadr ping pitu. Lajeng melih nek putra niku sampun mengenal usia tamyiz pitung tahun panjenengan kedah jelasno arti jenenge putra panjenengan. Kadang-kadang wong tua niku ngantek mati niku gak ngerti artine jenenge anake. Ngantek mati. Babar pisan. Wis sakniki jenengan gadah anak mbok jenengno kula gadah santri niku jenenge Israfil. Malaikat sing niup trompet. Kula gadah santri jenenge Israfil. Lah ngoten niku sae napa mboten? Makruh. Malaikat dinggo jengen wong niku hukume napa? Makruh. Ampun gak jane niku. Makruh kirang sae. Israfil. Jibril. Anake jenenge Jibril, pakane jenenge Sunata. Lah iya lak dirungokno lak piye? Sinten Pak Sunata putra Jibril? Lah sing nomor kalih Izrail. Tukang jabut nyawa. Nomor tiga Mikail. Yo apik tapi lak kapien lah. Jenenge kapien. Niku kudu dijelasno makna utawi arti jenenge putra panjenengan dateng anak panjenengan. Paling boten usia 7 tahun. Kudu putra ngerti arti namane kiya, Mbak. Nek boten, Masya Allah.
mungkin saken putra niki jenengan nggih kleno boten ngerti.